liyane ora ono gunane. Altika Production, teman-temanku dari KYLS, Altika Musik TV, Mandalika Record, Matur 9000. Gawe tuku banyu setan, opo ora mikirin nendang, iku bisa ngrusak pikiran. Ojo diteruske mendeme, mergo ora ono untunge, ya cepet maren ono mendemo ben gawa umurmu. Tobat lur, tobat. Oposa, oposa. Na'udzubillah min dzalik. Ayo tobat, tobat semuanya lur, tobat lur. Sawangan kae kanca-kancamu, akeh sing padha kelempangan, munggo akeh sing kelesetan, ditumpake ambulan. Ya wes cukup panganggo memandang, ya wes cukup panganggo kendang. Yo mari yo leren-leren, ojo mok terus-terusno. Tutupen botolmu, tutupen oposanmu, emanin nyawamu, ojo mbok terus-terus mergane, ora ono gunane. Ora ono gunane. Altika Production, Batur sudah dumun, Mandalika Record, Altika TV Official. Ada Mangrove Production yang bergerak di bidang lighting, panggung, sound system organizer, Batur sudah dumun. Opo ora emang duwe temu, nganggo tuku banyune iblis. Opo ora mikir yang mandem, iku bisa ngrusak pikiran. Terus mendeme, mergo ora ono untunge, yo cepet maren ono mendemmu, ben dawa umurmu. Tobat lur, ojo kekakean umbe banyu setan lur. Ayo tobat.
mobil patroli bos. Yo wes cukupan anggomu mandel, yo wes cukupan anggomu gandeng. Yo mari mari yo leren lereno, ojo mbok terus terus no. Tutupen botolmu, tutupen oplosanmu, manin nyawamu, ojo mbok terus terus mergane ora ono gunane. Terima kasih semuanya, saudaraku yang aku cintai, sedulur selawase, masyarakat bumi Pondok Pande luar biasa. Bersama dengan teman-teman kreator Mandalika Rekod matur sembah nuwun. Aldika TV Official Bro. Luar biasa, 1%